Yo Yuwanan nira solah ira winggit lir hapsarimu won hong hong lir hapsari muwun ing ong sari sari ong ong sampun miyos resang narapati kondur kedaton kinarebek manggung bedayane samya ngampil upacaraning ati banyak dalang sawung galing kancana ngenguwung. Bong Tete Hyang Kala Rudra Mas Patik Raja Dewaku sinuwun. Anak Mas Prabu Buma Narakasura. Njembleng sarendheng gumun setahun raos ing manah kula lho. Mrika lugunipun mapan wonten salebeting agung ta pasuwakan agung negari Traju Tresna. Kapur nyata paduka lenggah mapan ing dampar denta pinaribit kencana. Ngadhepaken para nayaka praja ingkang sami seba ing ngarsa paduka nanging pun paduka mboten kersa paring dawuh najanta namung saklemah. Mraih kula titip priksa saengga ceming wadana tepung ing wimba paduka. Oh ladalah. Kados dene paduka Kanjeng Sinuwun anak Prabu Boma menika nedheng nandhang sungkawa. Lho, yen wonten petung monggo dipun petang sesarengan, ana rembug monggo dipun rembag bebarengan Gusti. Badhe kados menapa negara menika mawa tata, tegesipun ana tatanane. Ana ratu gustine, ana patihe, ana tumenggunge, ana adipatine, ana senopatine, ana prajurite lho. Yen sajak wonten swasana ingkang ganggu gawe katentremaning penggalih paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Wah, tumulya paring dawuh dhateng kula pun pancat nyana lho. Sebab badhe kados menapa kula minangka jejering abdi, minangka jejering pepatih utawi warangka nata menika sampun paduka sumpah saderengipun yen to urip kula sak wetah kula gesange pancat nyana sak wutuhe amung kula sugataken kangge kamulyan paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Bama Narakasura. Man pancat nyana man. Paman pancat nyono wonten dawuh lho. Salah salah. Cikra kang tumingal kampuh samyo medali leratate wilateng gada danyangkung mangoncang niti benjang sangadi mijil ladinyo medali wuwut.